anakmu dong. Aku gak mulai mrene. Pingin bales niate. Iya, ibuku ngomong. Le, engko diwales karo anakmu. Oh, anakku tak didik sing bener, Mak. Iya. Paling isa. Air anak pertama. Tilikane misuan gak gelem potong. Oke. TK wis selesai, wis ngerti. Anak kedua. Gondrong namene Mas Den. Cowok. Ini cowok iki. Wah, misuane gak karu-karuan sampai saiki. Terus yang ngajari siapa dia? Otodidak Mas Den. Otodidak. Wih lahir ceprot janco. Gawe-we. Sampai lagu iki lho. Lagune sing anu na tutuli. Biar aku sih.